Kisar bro, mali kita sarapan bro. Oke, karo tahu mentah. Ya udah aku rebus lah. Nih mas sawi pahit. Jangan lupa gesek kayak sambeli. Sing urung sarapan dulu, monggo sarapan dulu. Mbok ono bedane. Aku nembe beli ke pasar tapi rata sepil yo, belanjane mung sepil tok. Sarapan bola. Kok sarapan nembe kerja. Nikmatnya luar biasa. Yang penting ono piyene iki. Ya karo piye? Wis mantep sambel. Lombok kita mung lombok loro tok ora pedes. Cuma yang penting ono bae, ono sambele. Lombok mentah maning. Sambal kelenjeng. Sarapan bolos urung sarapan monggo. Mbok ono bedane